Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel Podcast Kampung. Halo pemirsa, selamat siang menjelang sore. Konten ini ya. Sebenarnya kita kondi ini pemirsa. Cuma pas aku metu terus karena mungkin omahe tutupan kurir iki gak wani nyala nang jubo. Wis langgananku sing kurir paketan iki terus aku dhewe Mbak tak kasih besok ya Mbak ya. Sampai aku gak ono, nggih gak menapa-napa Mas aku. Nah, kita buka. Apa ya isinya? Kita buka bareng-bareng. Aku mohon maaf kalau pemirsa aku neng dhuwur iki ketok jomplang lho. Jadi aku mohon maaf aku nang ngisor. Wah, nasi lho. Ya, aku ngonteni siang pemirsa. Wandel menit nek bungkusi. Aku nek sekiranya kene iki gak ono, aku pesen online nek hargane cocok ya tak tuku. Yo nek aku nek online iki karena aku ki yo ada tetangga ya pemirsa. Jadi ki langsung tak transfer, guys. Aku nek pesen apa aja langsung tak transfer. Misal aku gak ono kurire aku WA. Harganya cocok nang oke pemirsa. Tetep kondo bojoku aku tunjuk online ku ya sesuai dengan apa jenenge tuku sing penting. Nah, aku tuku taplak anti air pemirsa. Emang yo gak dawa. Yo ndek regane lali kok aku pesen kok Jember. Nek anti air ki ngene lho, guys. Torlah iki kan menghadap ke timur ya. Menghadap ke timur iki kan otomatis sering dapat angin ya. Angin itu kenceng. Nek taplak kain ngene iki gampang miber, gampang rusak, kadang digaluti tikus, kucing. Iki arep tak coba pemirsa ya. Coba tak pasang dari belakang. Ayo monten dhewe ini yo serikutan dhewe guys. Ki aku mohon maaf karo pemirsa, pemandangannya motor di sini karena mulai pagi sampai siang itu panas karena rumah menghadap ke timur. Jadi nek tak taruh di luar karena mataharinya pas kuwi lagi deng-denge yo. Jadi aku takutnya nek kepanasan, aku takutnya ini tak taruh di luar tadi motore. Takutnya bane nanti meledos. Kita pasang. Ana apa niki? Nah, nek ngene kan iki kok tak resikane tak lapan. Aja digerauti lho, Pus. Nah, iki memang gak full. Kok ibuku yang ngene pemirsa taplak ya, aku pengen coba pesen ngene. Apa dikasih tanaman apa dikasih apa ya pemirsa. Ini apa tuku pot wis gugup Mas Santo pendang balik. Oke, sapi ya. Rusak memang terakhir kayak gitu sih. Bagus ya. Kingko nyicil, kingko ya tak beli wong dikasih Mbak Widi rezeki iki ya dirawat diopeni guys, ya tetep tak iki pemirsa ya. Buat gini. Aku nek sore kan nanti nyapu, ya mohon maaf sebesar-besarnya kok kelihatan debu iki tak resik terus misal mau jenenge angin opene rumah ini di pinggir jalan, bukan jalan raya tapi memang di pinggir jalan udah dilewati motor-motor. Debunya juga banyak, memang ini belum tak bersih. Tapi nek pagi tak sapone guys jenenge omah pinggir sawah ini iki. Sering kena debu, nek tak bersih dibersihin setiap hari ya. Aku kok ngene ibuku ngene pemirsa. Taplake. Iki karena gak berhadapan langsung dengan pintu jadi gak gampang kena debu. Kok karek golek sarung. Sebenarnya pengen bareng-bareng ya sak set ya, cuma duwe kurang pas kuwi lho. Saldonya kurang terus Mas Satu juga belum kerja neh.
menangkon anu rezekine yo tak golekno guys. Tak dari belakang sih. Tak sini. Waya tuku sulak, waya tuku ya sulak sarung bantalan ini kan anu pemirsa kok ngene ibu kuning Jepang ki ngono. Apa jenenge? Lapi guys. Anggo kemoceng-kemocenge gagange brondol mbok niki. Dinggoyok-oyokan kucing. Niki tak singgung pemirsa. Jenenge pinggir anu. Apa tak pindah nang liya ya iki cocoke nang kene Mas Santo ngono putusane aku yo anut guys. Kepala keluargane. Terus paling ini ki bersihin bendino aku. Ayo kena debu. Ini kan rapi resik. Apa tak kei toko nopo terus tak kei Sansevieria. Totone iso nyerep polusi, nyerep asap rokok. Jenenge wong lanang bojoku yang ngerokok, guys. Wong anake wis kandung ngerokok mbok berhenti ki wangel. Iso tapi yo dari sekian pria iki berapa persen. Nah, saya tak cut belakang yo. Bisa. Memang gak full trim modelnya tipe kele kan anu seperti itu anu nih kayak di anu di kucing. Ini kanggo ibuku yang ini pemirsa. Coba tak pesen online. Nek ngene iki rapi. Iki lho wis suwe digerauti kucing jenenge kucing iki lak. Oh. Ben ngrawat iku nek wis pirang taun kudu diplitur neh ngono jare ae ngono. Wis makasih pun Mbak Widya. Tak gawe tak belikno tamplak. Mas niki aku yo pengen tuku perlak, mengger kadung butuhane derundung. Nah, ini kan apik, guys. Tamplake kok ngene ibuku ngene modele tamplake. Memang gak full. Ini anti air. Kecipratan banyu gak bingung teles kok ini gitu, guys. Kayak seharusnya dikai pot ya anakku ngeridis sih kadang kalau dibuah potnya. Ini apik ya guys ya. Oke. Ya pemirsa ya lho nek ngene kan ketok jeglong. Ini tak cuci atau tak cuci beberapa hari iki tak nggo dibuah. Nek kita tak nggo buah kan kita nggo ember. Jadi petok nek ngene wong Jepang iki petuk endi. Embere apa jenenge? Embere seng. Seng apa sih? Wes. Kita simpen tak cuci di belakang, tarik beli nang ini. Wes. Di bertahap saya ngarai yo. Apa jenenge Mas iki barang kita kan terus dulu cucu mulai kerjane kita bayar liane sik nanti bertahap gue dibagi-bagi guys dari rumah tangga tuh aku keturu gimana bisa aku turun nang kamar minta nih kurirnya tak WA urung dibales aslinya datangnya kemarin. Ya aku menjelaskan jenis konten iki yo solah-solah tok gak ono omong iki yo diarani pantomim kok. Jenenge konten iki yo mbek omong guys. Aku tak delok iki yo masak yo ngomong yo kegiatan. Dan nek omong tok yo ora bener. Kegiatan tok menengae ku yo ora bener lha engko pemirsane bingung. Iki kontene apa kok menengae lho, bojone indah. Rumah siapa aku wis berusaha orang ngomong tok. Guys. Pengen putih suket tekan. Rame Mbak yo, ramene ngene iki. Apa nek njel putih suket iki ambek santai-santai ternyata. Yang delok tunggu duduk lho kita jawab putih suket.
Ini separuh tak tarsi ini misal. Kita ngoko dua ngedus kene iki domba misalnya. Nek wis tua-tua ngono itu. Kira aku njabut suket lho ya ora ambek omong tok. Mbak ngomong tok let piye aku. Opior ya sing ngoten wong siji sing ompen wong akeh. Ya nanti Mbak ya kalau punya rezeki ya. Nah aku ini pengen pemirsa ya del. Tapi duit ya di golek non dhisik. Ora meredali kok bodho. Sampai nyebut suket. Iki wis sore lho sini pemirsa ora siang. Cuma aneh. Wah, kami nyebut suket wis. Paketane tekon sore. Aku wis plane karo Mas e. Aku pas gak dawa tak kira urut teko. Lah resi paketane nomor resi niku ora tak cek wong aku perjalanan. Numpak motor jadi ora tak cek. Iki iki. Mu yen entuk pelem kodeku kene. Wange panen. Tak nggo pake aku gak mangan pelem, Nduk. Tapi sak mentah kok. Deh. Anu bakul gedang misal. Iya sembarang karet sih. Lah aku nek iki gak sampai kabeh maksudnya kita ono rumpute ngono lho misal. Jadi kita jadi. Aku nek sore ngono istirahat nek pas gak metu cepu ning dia apa ning Jura yo. Niki nek sore kegiatan. Kene yo butuh siket guys yo, ora ambek omong tok. Kita ngomong tok. Oh, nyor. Wis saya tak tutup dulu ya cuman ijel beli keperluan rumah. Sekir aku buka nang aplikasi online kok api-api tak jasa tak tuku. Sajane api sak set cuma tak cek kok waduh saldoku kurang kan tak transfer sing sampai saja aku nek metu-metu waktu-waktu bisa biyen iki sing dititipno nang sepupuku kene. Terus sepupuku saiki kan pindah nang kono nang Karangboyo kono. Jadi yo langsung tak titipi lekku kadang kalau lagi yo ngangsak metu nang sawah. Semoga terima kasih asal terberkah semoga sehat selalu. Mohon maaf jika ada tutur kata yang tidak berkenan, mohon maaf jika ada tutur kata yang tidak pernah atau bersikap yang tidak sesuai dengan pemirsa ya mohon dimaafkan. Jika pemirsa tidak suka perkataanku, sifatku, kontenku ya mohon maaf, saya tidak benar menyakiti siapapun. Aku ora kenal kalau secara langsung ya cara pemirsa ya mohon maaf tidak sengaja ya mohon maaf besar-besarnya ya. Terima kasih. Semangat untuk hari ini, moga-moga ini bermanfaat dan menyenangkan. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan guys mau sholat dulu kita tak sidik. Ayo push uang ngaret push sayangku si meng medut